Terima kasih Mbak Birgita. Kembangipun sesideman. Karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Semoga beliau selalu sehat. Amin. Amin. Yo di luar Mbak Lintang Pambayun. Oh niki. Di spot itu Mbak Lintang Pambayun. Yuk, pakai musik biar hebat. Yuk, mangga. Oh iso musik. Spot saya lagi musik. Yo. Spot. Yuk. Mbak Lintang Pambayun. Asli dari Karanganyar. Ya apa nyuwun tetembangan ya? Nggih. Iki tak aturake kagem Pak Adi. Oke, Pak Adi kang saking Jakarta. Nggih. Tebe-tebe ya disugoto tembang ben saking kangge jampi saya. Nggih no. Seniman ki isone nyuga ya lumantar tembang. Nggih, betul. Nggih. Tanpa beliau sabiyantu dari Pak Adi, tangeh lamun pagelaran hari ini terlaksanakan. Terima kasih kembali untuk Pak Adi, sehat selalu, dilancarkan segala urusannya. Amin. Dan ini gini, ini juga apa ya, tanpa sabiyantu dari Ketua DPRD Kabupaten Sragen, ya tangeh lamun iso pagelaran bengi iki iso terlaksanakan. Ora mung kuwi Mas Gareng, enek roti sajiem, PT Advent Putra Ardani, terus toko Kijeng Mantep, Bisnet Bank BKK Karangmalang, PT Wijaya Abi Perkasa, Sari Gunan Care and Wellness, Prima Audio, WM Project, Texas, TV, Elite Cell, Sampurna Sport, Alam Baru, Penggilingan Daging Pak Marindi, dan PDS, Putra Dadi Sejahtera, dan Ahsan Musik. Terima kasih sembuyungipun. Sponsore akeh kok. Oh iya. Nggih. Sing tak apali siji. Apa? Roti saji wis bisa. Bar iki nyuwun dawuh karo roti saji kan munggah. Oh iya. Oh iya no. Beliau rawuh ki padha karo awake dhewe iki nyawang mesin ATM. Oh iya, nyawang ATM.